tis, ndang lu ndang tis. Tis, cocote, tis. Untungnya siji, tis. Mbok bingung aku nih. Ning omah ana gawean kluntang, kantung tok. Ana ya boneka, jejerku. Merkame ke. Gawe mbok ngalur ngidul angel pol. Kono golek. Yo sano, ki nemah yo. Ya. Aku tak metu-metu sik menawa info ngono ya. Tak kula gedang sik aku. Assalamualaikum. Salam. Wala gedang wis wae panen cah. Ayo hitungane kono piro ae sih? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak kinta. Aja ngene kan. Gawe kenalan. Teh. Gedang iki. Lho, pas ae. Aku golek gedang. Tak kejale. Enak ta? Ndi iki bakule? Kejale ta? Nono. Barang sik bos panas. Barang ndi? Kene lho wis le. Wae panen gedang iki nang sepi kano wong tuku. Piye iki? Lamba kok. Kok takoki bambo wae. Wis lebas tenang, aja dipikir pergawe wae kok. Masal gedange. Semua cantik melontos pipine perawan. Ndak kepira cah ndine. Tekan wonge bongko nek ndi ora ono mblas iki. Bos ono maling bos. Ndi. Paran. Sopo ke? Pasan aku maling mau cekel tanganku ngguri iki. Lah apa terus? Ngene lho Mas, celose ah. Aku nek kene iki ora maling yo. Apa jejal? Delok gedang-gedangnya lho kok cantik-cantik kok pepune perawan. Lah tuku ta kok? Ngene lho iya aku rene kepe tuku ngono lho Mas. Mangko kan nemu kok kono lho ceblokan. Kok winu. Tapi tak kulak le. Satu dunia piro Mas ini? 40 patang. 40 patang. Koren itu Mas. Nego piro Mas? Apa enake regane? 20.000 ngono piye? Piye bos? Mbah, karek iki ae. Si bose sapa? Iki. Duh, Aku Mas bos le. ki lak mawar e. Pasti ya? Betul sekali. Berarti iki usaha. Iya Mas. Salaman sik Mas. Iki anak buah enggak? Iya Mas, anak Iya aku. Berarti gimana ngene iki? Iya Mas. Panen gedang niki. Tak satu dunia piro mau? Piro Mas? 150 ae Mas. Jare 40, tak nyarong 20 mau kekno iki piye tejane to kowe iki? Iya. Kalau bos kekno lho wis le. Ya wis bos sambil le. Ambil kan yo? Ambil. Ya wis. Engko sore tak konjiko iku. Oh jenenge iki kancaku ya. Oke. Ya wis ana awak dhewe ayo ngene gesek no. Ini ndi Mas? Ini ora masalah. Oke. Ya. Rokok kowe war mamar. Biasa bos gedang. Wong wedok kok iso rokok jedit-jedit kuwi lho. Iya, Mas. Saiki mergawe apa? Aku ta. Wis biasa niki blantek gedang. Wis ana Mas. Ayo kalau aku ae tak kei rego murah. Kula ning kowe kan maksudnya? Ya kulak ning aku. Gampang. Kowe lho ora iso ngentekno desak-sakku iki. Tenang ta arep. Tenang. Iki anak buahmu. Iya anak buahku iku Mas. Guyang kuwi kok gendeng. Lah itu gede. Oke Mas. Sopo Mas jenenge Mas? Kenalan Mas. Sarjan. Toh jenenge udah tua-tua iki piye Mas? Oh, aku niki bingung. Mar-mawar. Bingung piye lah Mas? Bilang aku muter Mas sak kampung. Udah terus.
No gedang sing murah mok kene tok. Laliane mahale bal 250, 250 iku tuku pitik tau apa boten ngono. Ya piye? Apa mek pirang tundoni? Ya perkiraan 5 lah. Biasane konten tak konten tak konjiku. Kira ora percaya Mas, tak dudono gedang-gedangku apik-apik tenan. Tenan tar kualitasnya piye? Wala ngene. Ngene ya? Iya, wong kulak do ning kene kabeh wong kulak. Wah, berarti lak gedang iki super-super ya. Iya, nek ora percaya tak dono Mas ayo. Iki jenenge gedang susu. Lah gedang dodol ndi, Mas? Ono nggir kono Mas, piye rono? Ayo. Ono. Jenis semua gedang ada semua di sini. Ada itu Mas. Ndi Mas gedang dodol ne? Iki jenenge gedang dodo Mas. Nek gedang iku pupu ndi? Gedang buku ono ning kono Mas. Piye delok rono? Aduh ya cah. Lah piye? Gas. Ayo. Lah sing iku Mas, jenenge gedang pupu. Iki Mas. Iku lho Mas. Eko. Duwike lho. Jas-jas darah gedange. Masa wegu gedang lonjong kaya nggonku ya Mas. Lonjong sampe tak pira Mas? Biasa. Aduh. Ngene iki lho Mas. Jaga listrik. Lah ini ku jelok piro niku? Wah nak sing gedang pupu iki Mas regane iki 100 wis ambek kowe. Sitok 100. Sak tundun 100. Oh, tak kira sitok. Piye Mas? Gedangnya kok apik ya? Apik Mas, ra ono gedang koyo ngene iki ning liyane. Berarti ini produk terbaru. Produk terbaru 2022. Walah. Bagus ta. Ya wis anong aku njimbo siji yo, mbek iki yo. Oke. Jadi piro, Mang? Jadi totale kabeh iki 200. Walah. Oke siap. Lha iku gede apa nek apike ngono iku? Nah, nek iki gedang kluthuk. Wah, perani. Ayo. Yo Mas, gedange kluthuk. Berarti ra koyo lagu war-mawar. Iya Mas. Efek gedang kluthuk. Efek gedang kluthuk sirahmu manto-manto tak kira kandusane wetenge pocok loro ati wangsul Rasane urip kok ono gedang atek kluthuk ora. Yo sakno kene ae. Ya. Aku tak mulai ngeluk koncoku takon marani gedang ning kene. Ora ning kene sik rokok-rokokan sik. Lali rokokku. Ya cepet jam pira Mas Wis, kirane? pokoke aku ngger mulai engko koncoku takon rene yo. Oh iya. Oke, Oke. masa duit tak transfer. Oke, aman. Siap, yo. Yo Mas, sandal Mas. Wes Mas, ayo terus sik. Siap. Iki lek bajine kaki mang, berapa rene gedang? Lambot ententani yonayane perang-perang jam yo ora ono balik-balik ngono. Lho, apa? Aku keselen bos tak nggo sik. Ya kok ana wong maling. Ora ngarah aku tak jimbung sik kesel aku tak turu-turu. Ya wis ana aku tak melu glimbung ae no.